Gawe kunir asem satset ala aku, bahane gur gampang. Nah iki aku ki lagi ngonceki kunir bolo, dadi bahan bakune iki kunir, gek engko ditambahi gula jawa karo gula pasir sedidik, gek uyah sedidik, aja lali nganggo asem jawa. Arek gawe kunir asem bolo, soale nek kunir asem ki akeh manfaate to, weteng barang ki kepenak. Lah iki bahan-bahane enek kunir gek gula jawa, gek iki asem jawa kae iki wis tak onceki. Iki pertama arep tak parut sik kunire. Iki kunire tak parut men cepet, apa kae jenenge ajur. Nek kur diirisi aku ora marem bolo, kudu tak parut men lembut. Nah wis rampung, iki sing terakhir kunire, kira-kira ya sakmene iki wae kunire, men ora getar banget. Lah iki banyune mau ya kira-kira 4 gelas, gek engko men menyusut dadi 2 gelas. Kita panasi sik men umep. Banyune nek wis umep ngene iki dicemplungno gula jawa. Gulane jawa lengket banget iki sing asli soalnya. Gula jawa karo iki aseme cemplungno jegur, diaduk-aduk men ajur gulane. Malah petengan bolo, mati lampu iki. Nah iki nek gulane wis larut, gek iki dicemplungno kunire, diudak-udak terus. Kayak iki tak tambahi uyah karo gula pasir. Uyahe ke setengah sendok teh, gula pasire 2 sendok makan. Bareng ngono gek ditutup bolo men umep men tuwa karo men menyusut. Lah iki wis tak godhog sekitar 15 menit bolo, iki diungak sik. Banyune wis menyusut. Iki kari semene iki terus dipateni. Bar iki terus disaring. Disaring nang gelas. Lagi mau ke sekitaran dadi 2 gelas gede ngono kuwe. Iki hasilnya kaya ngene iki. Alah jane ambune wis enak banget. Iki diombe anget-anget ngene iki ya apik, dinteni nek adem ya apik, gek cocok meneh tambahi madu. Iki madu murni. Ini kita tambahi madu sekitar sendok. Tambahi madu kayak diombe samben isuk wae. Dijamin neng awak kepenak. Semene wae madune. Ambune iki lho menggoda tenan. Bismillah. Cek panas banget gek. Ngene iki gek disimpen dikokno botol ngene iki, botol kaca ngene iki
disimpen nang kulkas, gek diombe saben dina yo apik. Pokoke ngene iki mau resepe bolo.